Golek apa, Mas? Golek telo. Tuh, telo wis diangkat kok. Tegune ora iki. Jaluk aku yo. Gitu lah. Jaluk sempit jancuk rencana aku ape ngaret roh awakmu golek tebu pingin dadine. Pingin dhewe. Tok. Mo, yo wis. Tok. Ya karemu, aku pingin mbok jumukno iki keluar akeh. Hah? Moh, nani wong aku yo titip dekekne ngomah ya. Engko tak kei nomor cewek. Lah. Maju cewek. Nomor ah. Yo wis. Enggak gelem. Kok niki dijak omong ket mau kok buah-buah tok. Yo nek ngono mlaku ngaret ayo. Ning ndi? Kono lho, jerukan kono kuwi. Alah gak oleh. Oleh ayo wis engko dibobol ae jerukane. Manisan, wonge medhit yo anoke. Tapi bar mangan tebu. Ya wis, marine. Sip, marine, mari mangan tebu, ngarit melaku yo. Ya. Oke wis. Sip. Oke. Oke, Con. Oke. Oke, oke. Yo wis to. Ya wis. Dah. Jancuk iki. Lah iya ora usah omong kowe, Cuk. Ngelok ngarit. Oh iya. Yo ora. Ya iya. Ya boleh gelem ayo. Lah iya. Nganu. Woi gue. Oke. Cepat. Ala enek wongi. Jangan. Cuk. Ngono tak suwi arek iki. Kon ngonceki tipis koyo es krim masuk. Seger. Eneng dan cinta nang kok lek wong sing duwe iki teko. Marine. Weh, sopo nek beda pancal ugal-ugalan. Ini opo yo iki rek. Kono deh, tebumu enak sing nyolong. Nyolong iki. Nyolong tuh golongan arek cilik-cilik mau nyolong. Ayo berani, gonceng aku. Gonceng aku yo, tak main kok yo. Sik. Aduh, wis ngerang pas jadi. Ro dhewe apa jerene sapa kowe? Ro dhewe cek tas. Ayo. Oh, karena dhewe, anjak dhewe. Kayak belajar nyolong. Ayo. Linggo. Di sini ini malah nangis. Ana sapa kowe? Tonores. Oh, jamput iki malah dijak dulu.